Cerita cekak seratanipun Pak Nepuri kanthi irah-irahan mapak ajal. Sumangga dipun pidhangetaken. Bedhil cacah sanga mbledhos bareng, unine mbudhekake kuping, barengi pumloke lup bedhil, pundhake polisi regu tembak, baret ireng, pawakan pengkoh kang nyangga popor kaya disendal memburi, kegawa tekanan lumesate pelor. Banjur disusul swara lirih pating klinthing tumibane proyektil saka magazin. Modho wektu mlumpat menyang panggonan liya, kepisah adoh kono. Sakweneh omah karenggan gendera abang sing sakawit dipadangi puluhan neon, dadakan malih peteng dedet lelimengan. Blaik nitik lampu-lampu pemahan sakiwa tengene ajeg murup. Cetha iki dudu jalaran oglangan listrik. Wong-wong kang padha melek tuguran nelakake duh kita dadi panik. Ana kang obo golek sewan genset, liyane akon tuku lilin, nyumet teplok, nyilih petromak, lan embuh apa maneh. Kabeh mung padha merintah, ora jelas sapa sing dikongkon. Umpama ana ya malah ndadekake bingung, awit ora ngerti pakone sapa kang kudu diturut. Ning sajrone kamar ing omah mau, sakweneh paraga wadon setengah umur gragapan tangi, ambekane melar mingkus. Saka mangsane selagine turu mau ana kang bisiki, upinge krasa isis kaya disebul, saranduning awake dadi njekut, ngungkuli nyanding balok es prongkol. Nadane mesra campur sedih ngrerujit. "Mah, apuren aku ya sing saksuwene iki mung tansah gawe susahmu. Aja kuwatir, sedhel engkas aku mulih. Aku janji ora bakal ngrepotake mama maneh." Ing petenge kamar antarane sadar lan ora, wanita mau weruh asep tipis gonta menungso, nanging rerupan samar tanpa garis pinggir. Cetha iku ilang nalika dikedhepake. Kuwi mau sapa? Utawa luwih trepe wujudan apa? Roe bojone sing kapatrapan hukum tembak wengi kasebut. Bali menyang papan eksekusi, sakweneh pawongan sumende cagak ngadeg sawetara puluh pecak sak ngarepe eksekutor katon jingkat ngeget. Sirahe kang ditutupi krudung soklat tuwa ndengklak. Mung sak penginang sirah kuwi sak banjure ndungkluk nengleng ngiwa tanpa obah, sikile neguk. Aja tangane karo pisan dicencang karo cagak, awake mesti wis ngloso nglekar ning lemah. Getih ngembes saka tatu ing dodone pener jantung, nelesi kaos lorek ireng putih. Ing angkasa rembulan moblong manjer ana tengah langit, peteng kaya-kaya ndelikake raine ing walike sak lembar mega tipis kang mili katut midite samirana. Lintang-lintang abyor bela rasa melu kumelip surem. Pangrintih serak ngres-resi manuk kuku beluk saka grumbul adoh kono, mimbui dramatis swasana geterake ati sing nembe dumadi tengah wengi kuwi. Dokter kapulisen Kompol Sinung Husada sing tinanggenah mriksa kahanane Bromo Corah hukum pati mara nyedak ngrayangi gulune korban. Praupane ahli medis tengahan umur kuwi dadakan ngekeng. Genti ugel-ugel tangane pawongan mau bola-bali dicekel goleki ketek sarap. Gedeg-gedeg sedelok
terus buka kerudung raine pesakitan. Saiki dadi rodok katon cetha rupane. Umur-umurane kira-kira 45 tahun. Isih kalebu enom. Rambut kaku potong bros, alis kandel, irung setengah mekrok, janggut pesagi nuduhake sifat lan wewatakan kang kaku sarta getapan. Dokter Sinung masang stetoskop giliran anggone priya sing mentas ditembus pelor kuwi dipriksa permati. Lamat-lamat kupinge sing linatih ngrungu wirama ketek nadi cat ilang cat muncul. Dudutan diagnosane najan kurang diyakini dhewe korban durung mati arepa pelor angker ning jantunge. Selagine ketungkul nyetitekake napi sing lumpruk mecati semende cagak kasebut ngelekake mripat. Sinung Husada njondil mundur sak pecak ketang kagete. Keringet meruntus nelesi bathuk. Selawase urip ya nembe sepisan iki dheweke diadepake prastawa langka ngene iki. Iki kasus luar biasa. Dokter, kapidana mati mau ngucap gruguh lirih meh ora keprungu. Kompol Dokter Sinung mung bisa njegrek pindha kena gendam. Kowe ngundang aku? Pitakone sakwise geter atine bali tumata. Dok, lila ono aku mapak ajalku kanthi kahanan sekarat mengkene. Sinung Husada noleh memburi, diobahake intuisine, puguh pangreksa jeksa pangarsaning tim pelaksanaan eksekusi menganggo seragam soklat dongker mawa tandha bintang Mercy traju telu ing pundak sarta bedke gambar pedang lan timbangan ning lengen nguncluk maju. Para anggota liyane ngetut mburi. Ana apa, Dok? Pitakone. Sinung Husada njlentrehake kahanan sing diadepi kanthi ringkes lan wijang. Cethane isih urip, puguh pangreksa miterang. Secara klinis pancen durung kena diarani mati. Lah, ketek jantunge saya drop. Manut perkiraanmu? Dokter Sinung jengkerutake alis, getih sing mili saka tatu bolong ing dodone kapidana mati kasebut disetitekake. Nuli ujare angel dipesthekake nanging paling ora 30-an menit. Sadurunge puguh pangreksa kumecap aweh keputusan apa sing kudu ditindakake. Ajun Komisaris Polisi Marsudi Bedama komandane regu tembak rambul rembug. Jumbuh kelawan aturan, aku sing paling kejibah ngrampungi kasus iki. Sing padha krungu manggut-manggut paham. Pancen manut protap prosedur tetap lumaksanane hukum pati wis dadi tugase komandan regu eksekutor ngambali nembak narapidana sing pranyata isih urip sakwise dibrondong mimis bedile anggota regu tembak. Kanggo nyuda risiko penembakan diidini katindakake saka cedhak, ditultis nganggo pistol murih pas sasaran enggo korban langsung teksek. Aduh, sambate kapidana mati kasebut mecah sepine lingsir wengi kang nyenyet angker. Ambekane ngangsur mripate setengah melek setengah ngaluyup. Sinung Husada unjal napas saking pawungan sing mung katon gregemeng ngumpul adeg-adegan temu gelang dipandeng mbaka siji.
tekan puguh pangreksa panyawange kandhek. Sakwise nenimbang, puguh ngucap, iki tak anggep minangka panjaluk terakhire terpidana sing pantes dikabulke. Ngerti apa kang kudu ditindakake tanpa dadak dioba anggota tim liyane agahan tumandang, nanging lagi wae nyandak tali bondone korban. AKP Marsudi Bedama keselak elek-elek. Aja kesusu diluari, aku perlu nglaporake luwih dhisik bab iki menyang markas. Liwat piranti komunikasi radio frekuensi khusus anti sadap, Komandan Regu Tembak pangkat Adjun Komisaris kuwi ngontak Kapolres, omong-omongan ringkes nganggo basa sandi. Siap dan ucape Marsudi mung kasih kontak. Sabanjure omong klesik-klesik marang puguh pangreksa lan Sinunggusada. Oke, mung ana syarate, yen jerone 45 menit mengko isih ambekan, aku kepeksa ngleksanakake tugasku ngambali nembak dheweke. Sawise antuk palilah, paraga 5 maju bareng. Siji nguculi tali, papat liyane nglawani korban saka kanan kering. Nalika arep didabyang tumuju papan sing luwih resik, si Kapidana mati ngucap, "Seleno aku ning kene wae." Romo Vin gaduk-gaduk cupet melayu-melayu nyaket, pucuk jubah kasulane pating krembyah klengsreh lemah. Biarawan sepuh asal monco sing wis setengah abad leladi ana Jawa mau tanpa rangu-rangu banjur srok lungguh sila nyangga sirahe kang nembe kasangsaya. Ora peduli jubah putihe malih pating delemok kupak getih, Kapidana mati kuwi ndangak weruh sapa sing mangku sirahe. Dheweke njur ngucap gemeter, "Rama, tentremno atimu anakku." Sumaure biarawan kulit putih kasebut, "Awakku kok rasane kademen ngene. Sikil tanganku angel tak obahake, mati rasa ayahe." Kandhane, "Dok, isih pira kira-kira wektuku?" Sambunge karo Kupiya mengo goleki kang dimaksud ing antarane saking pawungan kang lungguh ngupeng temu gelang. Dokter Sinunggusada ngelek itu. Romo Vinyaut, "Pati urip kuwi ing astane Gusti, mula ayo bareng-bareng munjukake donga rosario." Bromo corah Kapidana mati iku watuk-watuk ambekane nyantol ning gurungan. "Aku kepengin cerita sithik minangka pengakuan dosaku kang pungkasan. Aku mursal wiwit cilik, kabeh mau kagawa saka kahanan bebrayane wong tuaku sing morak-marik. Umur 10 tahun kanggo sing sepisanan aku nyolong duit simpenane ibuku. Aku isih kelingan ibu ndawuh bapakku, bapak muring, ibu ditempiling, ibuku males mendung. Kekarone babak bundas padha-padha setengah klenger. Tuwuh jemagar aku srawung karo sawernaning preman dalanan. Ing kono aku wiwit kenal omben-omben jenis inuman keras, munggahe oplosan. Saliyane kuwi ajar lagu Durjana, wiwit malah bocah-bocah sekolah nganti nyopet lan ngutil. Wis ping pira wae kadenangan awakku dikruyuk masa nganti lembut. Aku ora kapok, kepara saya ndodra.
Genep umur 20 tahun aku kena diarani wis dadi gegedhuk. Gerombolanku diiringi dening sapepadane gali sarta brahmacara ngedor ngerampok ngecu mujudake pakaryan anyarku. Saben korban kadurjananku nglawan mesti tak piloro. Yen perlu pateni pisan. Embuh kenapa aku dadi bergairah angger weruh sing tak gedor sambat-sambat jalu urip. Sajae aku pancen anak iblis. Kang linair tanpa jantung. Aku tansah pindah-pindah alamat. Demenanku pating celecek ning endi-endi. Mung siji sing tak nikah resmi, wanita tangga kampung kono. Dheweke tak gawekake omah gedhe jangkep sak mobile. Ngertine dheweke aku kerja ning pelayaran arang mulih. Najan ngono ajek tak kirimi duit turah-turah ya mung nggo mangan lan nyandang wae. Sasaran tindak kadurjananku lintas provinsi. Semono uga modusku asring tak kombinasi. Terkadang aku migunakake pistol standar organik dudu rakitan. Leku tuku saka pecatan personel sawene angkatan. Liya kalodhangan aku mangkat ngecu nganggo celurit. Siji kalodhangan nggawa kabel sling. Ing tanganku piranti nekak gulu kuwi ampuhe ora kalah karo celurit utawa pistol. Mbok menawa krana ninggal korban kanthi tatu ora padha ing saben kasus aku kasil ngenggokake panglacake polisi. Kapidana mati mau leren anggone kojah, napase pedhot-pedhot, getih ndlewer saka sela-selaning lambene. Cukup anakku, elinga kahananmu, ujare Romovin. Dokter Sinung nglirik arlojine. Wis 30-an menit dene AKP Marsudi Bedama wiwit mbuka benik sarung pistole. Ing kahanan mecati napi kuwi meksa nutukake crita burme. Lelakonku mau nganti seprene ora dikawruhi umum. Awit polisi dhewe durung bisa miyak saking tumindak kadurjananku. Mula yen samengko tak blakake bedhake aku pengen ngakoni dosa-dosaku. Dene sing jalari aku kecekel engko divonis mati iki faktane wis diungkap ing persidangan. Watara setahun kepungkur aku lan gerombolanku wayah awan drandang rampok mobil sing gawa duit gajine para karyawan sawene pabrik farmasi penghaji miliaran rupiah. Korban cacah 5 kalebu sopir lan polisi loro kang ngawal tak rampungi ngenggon prastawa ngekirake mau pirang-pirang dina dadi headline koran lan televisi. Kira-kira rumangsa tak tantang polisi ngerekake kekuatane. Aku dibujung pindho ngoyak bajing, akhire kecekel. Aku ikhlas dipidana tembak, malah yen ditambah kadurjananku kang ora kawiyak kaya ceritaku mau, kudune aku dihukum pati ping pindho. Meneng sedelok nuli bacute, Rama. Suarane saya lirih meh ora keprungu. Apa Gusti kuwi uga asih marang wong gendeng lan durjana? Yen ora kena ngopo panjenengane akeh nakdirake wong-wong kentir edan sarta laku culika kalebu aku. Ngiringi lepase yitmane gento wengis kang diwedeni kasebut, Romovin ngidungake donga Salam Maria. Dokter Sinung ngremake mripate jasad sing isih
mlorok kuwi uga cangkeme diingkemake. Cuthel.